Kemarin terakhir Ramadan, forum silaturahim Ketua Umum Parpol. Ada Pak Prabowo, ada Pak Erlangga, ada Cak Imin, ada Zulkifli Hasan, ada Mardiono, ada Erlangga Hartarto, ada menteri-menteri, ada Pak Presiden. Gus Miftah diminta untuk imami sholat duhur dan tausiah. Hari itu Indonesia 5 menit yang mimpin saya. Kenapa? Karena Pak Jokowi makmum sholat bersama saya. Saya mau sholat, tengok ke belakang, saya bilang, tolong luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Pak Jokowi jawab, nggih Gus, bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, alhamdulillah Allah takdirkan kita bertemu, walaupun Allah belum takdirkan kita bersatu. Tapi pertemuan yang diniatkan karena Allah pasti ada kebaikan di dalamnya. Amin. Maka saya merasa cuacanya agak dingin, tapi Bapak Ibu kelihatan bahagia. Kenapa? Karena di dalamnya ada rasa cinta. Orang jatuh cinta itu ciri-cirinya harus bahagia. Karena kalau susah namanya jatuh tempo. Apakah ini yang namanya selamat? Oh bukan. Oh bukan, tak pikir selamat. Dia selamat nih. Selamat yang pundi? Oh isah-isah. Masa tuan rumah kok isah-isah. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, tasyakuran atau rasa syukur adalah merupakan wujud terima kasih atas kebahagiaan yang kita terima. Maka ukuran kebahagiaan seseorang itu pasti berbeda-beda. Contoh, ukuran kebahagiaan rakyat sama pejabat itu beda. Ukuran kebahagiaan santri sama kiai itu beda. Ukuran kebahagiaan suami sama istri itu beda. Apa bedanya suami sama istri, Pak? Laki-laki itu semakin kaya dia semakin nakal. Kalau perempuan itu semakin nakal semakin kaya. Deloken wae wis. Wong wedok ki lak semakin nakal biasanya semakin sugih. Wong lanang semakin sugih semakin nakal. Karena saya pengalaman di bidang itu. Curhat matamu ngawur curhat. Punya pengalaman. Menak wis tau mbahmu mau. Punya pengalaman ngopeni orang seperti itu. Mungkin kalau dilihat majelis yang iki tak wirawire ngopo ta iki. Anak boy selamat, selamat. Tak kurang ajar toh, aku mau kopi tok kono suguhane akeh ngene. Kere, kere cah iki. Karena aku jadi ingin. Nah, saya itu kan ngopeni majelis itu tidak hanya majelisnya orang baik. Mau kalau di Jakarta itu Pak, saya itu punya pengajian ibu-ibu sosialita. Ibu-ibu muda yang penampilannya wow. Kalau ibu-ibu sini kan jelas, weh ini. Saya itu di Jakarta ada Pak, arisan. Yang sekali arisan itu ngocoknya berapa? 50.000 dolar. Itu setara dengan 800 juta. Rata-rata ya, mohon maaf mereka istrinya konglomerat. Ternyata kebahagiaan mereka dengan kita itu beda, Bu. Saya justru kemudian lebih nyaman ketika berhadapan dengan jamaah-jamaah di desa. Itulah alasan kenapa saya mau dijadikan pejabat di BUMN, saya nggak mau. Contoh begini, saya besok tanggal 1 Agustus, setiap tanggal 1 di Istana Negara itu kan ada istighosah. kebangsaan. Kiai-kiai diundang. Dari awal Pak Jokowi jabat sampai sekarang saya belum pernah datang. Kenapa, Gus? Karena undangan istana itu pasti mendadak, kurang 2 minggu, kurang 3 minggu. Padahal jadwal saya sama masyarakat itu sudah bertahun-tahun atau bahkan berbulan-bulan. Kayak besok itu tanggal 1 Agustus saya ada jadwal di Pantura satu hari empat kali. Saya nggak akan bahagia ketika meninggalkan empat jadwal saya di Pantura hanya untuk menghadiri undangan di istana. Saya ditelepon sama Mas Pratikno, Mensesneg. "Gus, ayolah datang. Masa tiap tahun nggak pernah datang? Kiai-kiai aja banyak yang datang kok." Saya bilang, "Mohon maaf, Pak, nggak bisa." "Kenapa, Gus?" "Ini nanti banyak pejabat, presiden, macam-macam." Persoalannya bukan itu. Jamaah Pantura itu ngundang saya tak sekian tahun yang lalu. Kalau saya tinggal hanya gara-gara saya memenuhi undangan istana, mohon maaf, pisuhane wong cilik kuwi luwih mandi. Kok aku mbatalke pengajian patang nggon ning Pantura gara-gara ke Istana Negara, dipisuhi karo wong Pantura, "Miftah diancuk," ngono piye ya. Rampung, Pak, saya. Oh, kalau saya ngomong dancuk fasih. Kan saya tahu ilmu tajwid. Jadi panjang pendeknya pas. Makhorijul hurufnya pas. Dan saya adalah orang muda yang paling sering dan konsisten ngomong dancuk dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Paling orang cuma bilang, "Ah, Miftah cangkeme bosok." Mending cangkemku sing mending bosok cangkeme daripada bosok kelakuane. Los ra rewel. Contoh lagi begini, ini standar kebahagiaan yang berbeda. Ini ngomong kebahagiaan. Pas ulang tahun Bhayangkara, pas Maulid Nabi, Mabes Polri itu telepon saya. Kebetulan kan saya AKBP, aku kiainya bapak polisi. Nah, polisi lah semacam-macam karo aku ya. Nah, sampean kan AKP, Ajun Komisaris Polisi. Kalau saya AKBP, aku kiainya bapak presiden. Ya, mungkin anak muda NU yang paling sering diundang ceramah di hadapan presiden itu saya. Berkali-kali di acara Forum Investor Daily Summit 2022 dihadiri sama investor dunia. Kemarin terakhir Ramadan, Forum Silaturahim Ketua Umum Parpol. Ada Pak Prabowo, ada Pak Airlangga, ada Cak Imin, ada Zulkifli Hasan, ada Mardiono, ada Airlangga Hartarto, ada menteri-menteri, ada Pak Presiden. Gus Miftah diminta untuk imami sholat duhur dan tausiah. Hari itu Indonesia 5 menit yang mimpin saya. Kenapa? Karena Pak Jokowi makmum sholat bersama saya. Saya mau sholat tengok ke belakang, saya bilang, "Tolong luruskan dan rapatkan shafnya di dalam sholat." Pak Jokowi jawab, "Nggih, Gus." Bagus. Kentir diundang presiden. Maulid Nabi di istana, Pak. Acara kurang seminggu. Orang SDM telepon saya, "Gus, Pak Kapolri minta seminggu lagi mau Maulid Nabi di lapangan Mabes Polri. Tolong Gus Miftah memberikan ceramah." Saya cek jadwal ke asisten saya. "Tanggal itu di mana?" "Bah, jadwal kita di pedalaman Sumatera Selatan ada dua lokasi." Saya balas WA-nya, "Mohon maaf, Pak, saya ada jadwal ngaji di Sumatera Selatan kurang seminggu ini." Mereka minta jadwal saya setahun yang lalu. Yang WA saya dari Mabes Polri bilang, "Ayolah, Gus, ini permintaan Pak Kapolri." Saya bilang, "Kalau Pak Kapolri itu niat gawe pengajian, kapanpun dia bisa bikin pengajian. Coba bayangkan kalau orang desa seperti orang Seran bikin pengajian, itu sudah diniati 3 bulan yang lalu. Coba Anda bayangkan kalau kurang seminggu saya batalkan, kira-kira Slamet Riyanto cangkemnya misuh-misuh apa ora?" Nah, gini apa mboten? Makanya itulah alasan kenapa saya itu nggak mau numpuk jadwal terlalu lama, Pak. Saya itu hari ini acungi jempol ya bagi dai, ustadz yang berani numpuk jadwal setahun 2 tahun, saya nggak berani, Pak. Karena umur kita nggak pernah tahu, kesehatan kita nggak pernah tahu. Maka saya bilang yang sudah terlalu lama numpuk jadwal, sudah, kamu nggak usah ngundang saya, cari kiai yang lain. Saya itu umpama semakin banyak dai di Indonesia, saya itu semakin senang. Berarti tugas kita semakin ringan. Betul nggak? Sehingga jangan dianggap sesama kiai itu saingan. Kalau saya nggak ada yang ngaji malah seneng, saya bisa ngulang ngaji santri di rumah kok. Sehingga apa, Bapak Ibu? Disitulah kemudian saya punya skala prioritas. Standar kebahagiaan itu orang beda-beda. Saya kalau diundang pejabat, terkenal ya. Gus Miftah itu kalau di kalangan para pejabat itu terkenal sebagai dai yang paling mahal. Kalau seandainya bayaran itu disamakan dengan Rianto, alas mencret sak modare Rianto itu. Yakin. Tapi di satu sisi, Pak, saya punya standar sehingga apa? Anak-anak Indonesia itu banyak yang bercita-cita pengen jadi dai. Alasannya apa, Pak? Saya dulu pernah diundang sama pengusaha batu bara pejabat kaya. Saya ngaji 1 jam sama artis dangdut yang sedang viral 1 jam. Enggak 1 jam lah, empat lagu. Selesai acara, penyanyi dangdut dihargai 150 juta. Kiai yang diundang untuk membangun moralitas dan pencitraan hanya dikasih separuhnya. Uang saya kembalikan. PN, nggak butuh. Loh, kenapa, Gus? Sampean ki lucu. Artis dangdut menyanyi patang lagu. Buka titik, jas. Paling nyanyi ini mau ngomong karepmu piye, miring apa jengking, sapenakmu dhewe, ho a ho e. 150 juta, Ustaz. Kiai sing kon ngaji tenan diwenehi sak karepe. Saya bilang, "Gak usah. Aku duwe duit." Saya bilang, "Kalau begini cara Anda, maka anak-anak Indonesia hampir semuanya pengen jadi artis dangdut, nggak pengen jadi kiai." Maka sejak saat itu Gus Miftah terkenal sebagai dai yang paling mahal di kalangan para pejabat. Ngaji di depan Pak Jokowi kemarin bulan puasa, 7 menit sangoni 200 juta. Oh. Lah, Slamet Rianto karepe suwe, murah dinyang. Kiai ini kopi siji ja, ya Allah, sini ndur panggung, ya Allah, jeruk, lemper, salak. Tapi di satu sisi saya punya standar kebahagiaan, Pak. Saya ngopeni orang-orang miskin, anak-anak yatim, anak-anak pondok. Ketika uang yang saya terima saya tasarrufkan ke tempat seperti itu, saya bahagia, Pak. Saya itu kalau punya kontrak TV 3 sekian M, itu nggak pernah masuk saya, Pak. Masuknya kemana? Yayasan. Untuk apa? Ngopeni anak-anak santri. Saya dikontrak TV, kalau Ramadan kan saya dikontrak JTV. Ada Telkom sama Pertamina. "Gus, tak kontrak," iya. Serupiah pun saya nggak tahu uangnya kemana. Kenapa? Karena untuk ngurusi anak-anak yatim. Nah, ternyata apa? Standar bahagia yang paling mudah kita lakukan itu adalah dengan ngopeni anak yatim. Dengan berbagi, dengan sodakoh. Makanya Habib Lutfi mengatakan apa? Wali itu nggak ada yang pelit. Kok wong ngalime kaya ngopo pelit? Gak ada tanda-tanda dia jadi wali. Paling wali murid. Wali kok pelit itu dari mana ini? Polisi kok sah, kok dermawan. Wah, jikok salah ras itu bocah ini. Ya jikok wae, ndak apa-apa, nyuk ngono lho. Langsung tangane set gini. Isin. Ora usah isin-isin lho, Dan. Aja lho, Dan. Ayo donga dhisik. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Lah, ini ngomong standar bahagia nih. Jadi wali itu rata-rata niku sakhok. Sakhok niku napa? Lomo. Dan standar kebahagiaan paling sederhana ukurannya adalah ketika dia lomo. Saya kira takon kalih tiyang Sanan mriki. "Bu, kalau Anda pilih suami, kira-kira mohon maaf, pilih tipe yang mana? Suami kaya tapi pelit atau miskin tapi dermawan?" Kaya. Kaya tapi pelit atau miskin tapi dermawan? Kaya dermawan. Sing takon sapa? Ora ana pilihane, omok pilih gitu. Kita itu kalau dikasih pilihan pasti milihnya yang nggak ada. Yang pengen saya sampaikan apa? Hidup itu berdasarkan kenyataan, bukan berdasarkan keinginan. Urip kuwi sak nyatane, ora sak karepe. Lah sak karepe pasti ibu-ibu pengennya punya suami seperti aku. Kenapa? Karena aku good looking dan good rekening. Sementara suamimu banyak yang good looking tapi tidak good rekening. Karena cewek hari ini lebih mencintai cowok yang good rekening dibandingkan good looking, betul? Karena berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah istri glowing. Dan di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong homing. Ini kopi tenan uduk ya. Kok wadah ora meyakinkan belas sih. Ya Allah, sewangit. Hanya ada dua hal yang bisa membuat saya ah. Satu kopi, dua istri. Ya. Yeah. Ah. Ya ini Pak Lurah, ada lagi Gus tiga, apa? Purel. Iya. Yeah. Endi lurah iki? Oh iki to. Mangku pur. Kok suara sone beda iki ngapa to? Sing mau lho, sing settingan mau lho. Diotak-atik. Cek. Sound kontrolnya ini harus masuk. Yang nggak bisa ngomong R, nggak usah ngomong kontrol. Orang bahaya kan? Nah, kalau saya kasih pilihan, suami pelit tapi suami kaya tapi pelit. Pamane, Mas, besok pengajian ini Pak Slamet Rianto karo Gus Miftah, jilbabku suwek. Suaminya kaya tapi pelit. Ora satuku, dondomi wae ngopo. Sugih tapi pelit. Yang satu kere tapi dermawan. Pah, sesuk pengajian gini Pak Slamet Rianto. Aku ora dijilbab. Suaminya dermawan tapi kere. Ya kono Bu. Lah arep tuku tuku. Tapi lak duwe. Tapi mohon maaf, kenyataan seperti ini harus kita terima. Bukan kok kita berpunya baru bersyukur. Tapi bukan bahagia yang membuat kita bersyukur, tapi syukur yang membuat kita bahagia. Kula niku lak tau ngrasake urip sak kere-kerene urip. Senajan to mbah kula niku sugih 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 9. Kula wadalu lak bar haul Mbah Mursad Kediri, Mbah Abdullah Mursad. Niku mbah kula nomor 11. Tak urut iki kon dhuwur ya. Niki ora pamer, ora napa, mung kula ben ngerti lak jenengan ki tangga kula, kula wong Kediri, duwe darah Kediri ngoten. Oh, saiki dirut wae kok ngisor kowe njaluk endi? Ibu-ibu mau di atas apa dari bawah? Enggak, kula ngomong Mbah Mursad niku lho. Saya pengen urutkan dari atas apa dari bawah? Atas. Ibu-ibu suka di atas apa di bawah? Sing po nyumenengke lungguh iki lho, pengajian jamaah ngarepku dhewe iki lho. Tangane disedakepke, tungkake slonjorke walah. Orang rumangsane kakine belang-belang yo. Apa jenengan adem? Mesti wong kaya ngene kok adem, mesti mulih metengan cah iki. Urut iki, ben kula iki ya wong kene ngoten. Miftah. Duwe bab Miftahul Jannah, matamu kok Miftahul Jannah ini. Miftahul Jannah, Miftah Maulana Habibur Rahman kok Miftahul Jannah. Emangnya aku cowok apaan? Anggap Miftahul Jannah. Miftah duwe bapak Muhammad Muradi, duwe bapak Kiai Muhammad Usman, duwe bapak Boniran, Jalal Iman, Karyonawi, Madarum, Ilyas, Muhammad Besari. Makame teng Ponorogo. Lah Mbah Muhammad Besari iki sugih ra umum. Lah saya ini nomor 9. Kula soalnya nomor 7. Ini kula nomor 9. Padahal mbah kula iki sugih 7 turunan, Mbah Muhammad Besari. Tapi kula lahirnya teng Lampung. Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Lah santri saya paling banyak Indo-Pakistan. Bapaknya iblis, ibunya setan. Santri kula niku kata apa? Dari mana saya nggak tahu, tahu-tahu datang wong tuane sapa saya nggak tahu. Ya tak tampa. Pokoknya ana wong gelem mondok tak tampa, gaweane mabuk tak tampa. Sopirku iki mbiyen gaweane mendem narkoba. Saiki melu ngaji dadi wong apik. Kayak sini mburi, hahaha, kayak cangkeme kayak. Kula ki wong narkoba ya tak openi. Lah ana wong mendem ki aja mbok antemi, tiba dhewe. Wis ngene. Muhammad Besari duwe bapak Anom Besari, makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak Abdullah Mursad, makame teng Kediri Landean. Ning ngendi? Ana apa kono? Ya terserah to duding-dudingku dhewe kok cerewet. Kopi sangit yang ngatur-ngatur. Ya wis kono. Kowe ya salah, Cuk, kono lho. Kowe iki ra miso. Senggaan. Nah, contohnya senggaan ki. Allah ya Nabi salam alaika. Kan ora nalar nahwune kok Allah ya Nabi. Lah Allah iku senggaan. Contohnya ngene, ya Rasulullah salamun alaik ya aini ya Rafi'a sani wa daraji ya aini. Kan senggaan. Al-Fatihah jirotal alami ya uhailal ju wal karomi ai lah senggaan. Lah aku ngomong cok, gue mau ngomong senggaan. Ya Allah. Nah, Mbah Abdullah Mursad 11 urut kula. Nomor 12 sak dhuwur kula Pangeran Demang 1. Pangeran Demang 2. Dhuwure 13 Pangeran Demang 3. Dhuwure Panembahan Wirasmara 14. Dhuwure Susuhunan Prawara 15. Dhuwure Sultan Trenggono 16. Dhuwure Raden Patah 17. Dhuwure Prabu Brawijaya 18. Dadi kula niku urut 18 sangka Prabu Brawijaya. Lah Prabu Brawijaya niku kondang wonge gawanteng, mila lumrah lak putune ya gawanteng. Dibandingkan Slamet Riyanto. Sabar. Sabar niku enten watese napa mboten? Mboten enten. Soale sing duwe wates mung Kediri karo Blitar. Blitar ana wates nggih. Nah, balik teng standar kebahagiaan niku. Soale napa bulan Suro iki kudu seneng. Kenapa bulan Suro kudu seneng? Karena banyak kejadian Nabi yang tobatnya dan doanya diterima oleh Allah. Kan berarti seneng. Lan jenengan donga dikabulke seneng napa mboten? Seneng. Ya Allah, uang itu memang tidak bisa menjamin bahagia ya Allah, tapi kalau banyak mungkin bisa ya Allah. Amin. Ya seneng. Lah ndonga ki lak kula ndonga niku enggak abot-abot, Pak. Ndonga niku sing enteng-enteng mawon, Pak. Ibu-ibu ndonga. Ya Allah, jauhkanlah suamiku dari godaan pelakor yang terkutuk. Al-Fatihah. Sing lanang ya ngono. Ndonga sing penak-penak wae, rasa sing angel-angel. Kula ndonga ki sing enteng-enteng. Abot-abot malah mumet ndase. Tapi lak donga sing ndadekke kula sugih niku siji. Niku dongane Imam Abil Hasan As-Sadili. Wis pomo kelingan tak ijazahke teng jenengan, muga-muga tiyang sanen sugih kabeh. Tahun ngarep kabeh iso ngundang Gus Miftah dhewe-dhewe. Amin. Molah murah dinyang kok. Dungane niki bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Sepindah malih. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Niku dungane Imam Abil Hasan As-Syadzili. Ya Allah, luaskanlah rizkiku dan jangan sampai rizki itu menutupkan akhirat. Imam Abil Hasan As-Syadzili niku sugih ra umum. Niku tokoh Sadiliyah. Tokoh sufi tapi sugih. Sapa kondo wong Islam ra kena sugih? Saya katakan orang Islam harus kaya. Supaya apa? Supaya bisa banyak berbagi dan berderma. Gini apa mboten? Yes. Kula mboten napa-napa Gus, kere. Gak apa-apa miskin asalkan bahagia. Ana wong ngomong ngoten to? Saya gak apa-apa miskin asalkan bahagia. Ya wis tak dongake miskin terus, cangkemmu lah kepiye to ki? Jarene miskin gak apa-apa asalkan bahagia. Sopo sing kondo? Ra ngono kuwi wong dungane Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pak Lurah monggo didahar Pak Lurah. Walah. Oh, Pak Lurah dedelok saka wetenge ya mangane akeh. Wetenge gedhe kaya ngono. Apik tambahi 200. Kuwi engko biger rasa diwenehi. Alhamdulillah. Itulah kenapa saya bilang yang mempertahankan NKRI itu yang terdepan adalah Nahdlatul Ulama. Sampai solawatnya pun berisi tentang kebangsaan Indonesia. Makanya orang-orang yang tidak mengakui NKRI silahkan tinggalkan Indonesia. Saya selalu bilang apa? Kalau tidak punya hati untuk menghargai, setidaknya punya otak untuk berpikir. Wong kuwi ra duwe ati, ra duwe otak, mila nggak bisa menerima Indonesia. Mustafa ngopo moto-moto barang? HP-ne cross sing gaya mus. HP-ne cross sing moto-moto. Kuwi sak grupmu sing joget-jogetimu sak grup. Aku ndelok spanduke mau apa tulisane iki? Iki lho. Apa utuh sete halal bagus. Gue sete halal yo pancal-pancalan karo cewek matamu. Tebih celak tak puruki amargi dereng saged ngundang sing kados niki. Iya. Nya kae duit, kae duit. Rong sepanduk loro, cah cilik iki. Wah. Nduk. Semangate. Iki gedene cewek matre. Cah Banser diunggahke le, unggahke le, unggahke. Ini diuncalke cepet wut. Mriki mriki. Ah, sini sayang. Nyilih mike tak nanggap cah cilik aku. Nih. Cek cek cek. Namine sinten? Delok aku. Sing ganteng ning kene ora ning kono. Sama aku nggak apa-apa, kata kasih uang. Namanya siapa sayang? Siapa namanya? Mahya. Yahya. Oh Mahya, Mahya. Mahya umur berapa? 7. Pakai mic. 7 tahun. Bapaknya namanya siapa? Ayah. Oh ayah Rudi. Ayah Rudi. Yahya, Mahya sudah ngaji belum? Jilid juz berapa? Oh juz 6. Bapakmu Iqra nggak lulus ya? Coba baca surat Al-Ikhlas tak kasih uang 200.000. Qul huwallahu ahad. Kulhu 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 waile. Bismillah. Ahad. Makan semangka minumnya susu. Dek mah ya abape mambu. 200.000. Selim sayang. Ini namanya siapa? Ini namanya siapa? Ini namanya siapa? Kamu Mahya. Ini siapa? Ini siapa? Aku siapa aku? Selamat. Ini namanya siapa? Sayang, liatin aku. Iya. Ini namanya siapa? Siapa? Kamu pilih mana? 1 Biger, 2 Mustafa, 3 Slamet, 4 Miftah. Yang mana yang pilih? Ayo. Siapa? Ini namanya siapa? Oh, Gus Miftah tambah 100.000. Dibagi sama Mbak-mbak Eka ya. Mudah-mudahan besok kamu tidak menikah seperti Biger ya. Nah. Oh. Lagi cek, lagi mulai pengajian, mulai bangkrut ya. Nah, ikhlas, santai aja. Ikhlas itu ciri-cirinya diam, karena kalau ngomong namanya iklan. Ikhlas itu seperti keset, diinjak-injak tetap welcome. Oh, kene tak injak-injak si Biger ya. Sampai lungguh ra iso ger-ger. Santai aja ger. Kalau percintaanmu gagal, percintaanmu boleh gagal, tapi karirmu harus jelas. Kenapa? Karena karir yang jelas mengundang cinta yang berkelas. Wah. Sing apik iki ya Mustafa rabi karo mbokne Biger lah. Wah, apik. Aku langsung nyumbang, aku yakin. Tapi kira-kira lah Mustafa rabi karo mbokne Biger sing mati Mustafa apa mbokne Biger dhisik? Ya mesti Mustafa lah. Kan bisa keracunan. Susu kadaluarsa. Nah, kebahagiaan yang paling gampang itu ternyata diperoleh dengan memberi. Makanya ada hadis burine ngeten, as-sakhiyu qaribum minallah. Orang dermawan itu dekat dengan Allah. Kenapa kok kita itu hatinya galau? Ya karena nggak cedak karo Gusti Allah. Wali-waline Allah niku ra duwe duit yo enteng mawon. Saya dulu punya kiai, Pak. Kenapa saya itu kok sekarang bikin pondok pesantren gratis? Karena saya juga punya kiai. Kiai saya itu dulu punya santri 5.000 digratiskan semua. Kalau mau tidur, niku masuk dapur, di situ dilihat kok ada bahan makanan yang masih ada di dapur. Pangan matamu kok dipangan gitu. Ora dipangan, langsung dia panggil bunyainya. Bunyai, nggih Pak Yai, bisa enggak ini barang-barang sembako yang ada ini tolong dikasih orang lain saja. Dikasih tetangga. Jangan sampai kamu nyimpen. Karepe nguyuh apa neng ndi ya wong iki. Mbah neng ndi? Oh nguyuh, nguyuh. Cewek nggih. Lah wong tuwa ngono ki nguyuh ngadeg ya suarane ora kepenak. Piyoh. Aku lagi izin, Pak. Kalau kita Jakarta kisinan napa? Masuk toilet teng hotel kleru. Toilete wong wedok. Begitu saya masuk nggak ada orang, keluar dibentak sama perempuan. "Hei, Anda tuh bagaimana? Ini khusus untuk perempuan." Saya langsung jawab, "Ini juga untuk perempuan." Aku yang ngono. Oh lah nek Biger ya ora mungkin. Lah niku nyuwun sewu ketika bunyai bertanya begini, "Mbah Yai, kalau ini barang kita kasih orang, besok santri kita makan apa?" Jawaban kiai saya niku napa, Pak? Siapa yang bisa menjamin nyawa kita sampai besok hari? Jadi koruptor-koruptor itu dia lupa menumpuk-numpuk uang segitu banyak, seolah-olah dia akan hidup selama-lamanya. Maka nyuwun sewu, saya selalu katakan ini, Bapak Ibu sanan nyuwun sewu, jangan malu terlihat miskin, tapi malulah kalau kamu pura-pura kaya. Jadi nyuwun sewu, bedane wong sugih karo wong kere itu menurut saya cuma satu. Sak sugi-sugihe wong sregep sambat berarti kere, Sak kere-kerene wong ra tau sambat berarti sugih. Napa wong-wong sing jenengan pirsani kaya sing arisan 700 juta niku mesti sugih? Mboten, Bu. Saya mengatakan apa? Wong desa niku rata-rata kirmasu, kere macak sugih. Nyuwun sewu. Wong desa niku rata-rata sumakar, sugih macak kere. Wong kutha niku rata-rata kirmasu, kere macak sugih. Lah jenengan kira-kira milih pundi? Sumaker napa kirmasu? Sumaker niku sugih macak kere, kirmasu niku kere macak sugih. Kula niku duwe jamaah ketoke wong sugih-sugih niku nyuwun cok nongkronge ning hotel bintang 5. Wuh, mangane restoran mahal, tapi uripe mboten tenang. Mobile kreditan, sertifikat omahe ning jero bank. Setiap bulan angsurannya ratusan juta bahkan miliar. Bandingke karo wong sanan wong desa. Mangane ketoke mung sambel karo iwak asin, montore mung Vespa. Tapi nyuwun sewu, sawahe ombo-ombo, sapine lemu-lemu, sertifikate kabeh ning omah. Kira-kira sugih sing model wong biayaan ning hotel-hotel ngoten niku wau, napa sing model Vespanan ngoten niku? Lah niki lho, niki kebahagiaan sing malu nggo ning ngarepe kiai, bahkan gak pakai lemek. Sing ora nganggo lemek tak dongake mulai pengajian. Insyaallah little body. Silite gatel kelebon wedi. Tapi bahagia Pak, adem-adem saonone. Lah ini the real kebahagiaan ini ngoten niki. Engko ana kotak infak nyemplungi ra ketang mung 1000, wong kelas wong sanan mawon kok. Lah ana kotak infak duwite 100.000, 50.000, 1000, sing mok cemplungke sing pundi? Hakul yakin 1000. Mila pahlawan yang paling rajin masuk musola Raudhatul Jannah namanya apa? Patimura, gambar uang 1000. Yang jarang masuk musola Raudhatul Jannah Bung Karno mesake, gambar uang 100.000. Padahal kalau dilihat dari gambarnya Bung Karno pakai kopiah siap masuk masjid dan musola. Patimura gambarnya bawa pedang siap berangkat ke sawah. Tapi kurang ajari wong Blitar yang siap berangkat ke masjid dipeksa mlebu pasar, sing siap mangkat ning sawah dipeksa mlebu masjid. Lucune meneh ibu-ibu sanan, dhuwit 1000 dilebokke ning jero kotang. Hati-hati iso bacoki susumu delok. Ngene kae. Lah, ternyata Pak nyuwun sewu, mental memberi itu bisa dilatih dari kecil. Ketika dikatakan yadul ulya khairum minal yadis sufla niku nyuwun sewu, itu dilatih dari kecil. Kula niku mbiyen kok dadi wong loman, mergo bapak kula niku pinter ning masjid nggo dhuwit 100, le sing nyemplunge kowe le. Lho zaman kecil saya itu kan uang 100 sudah dapat macam-macam, Pak. Iso nggih tuku pecel peyek, nggih Pak Lurah nggih. Ya ngono kuwi, wong lek wetenge gede ya lungguhe ngene iki. Wetenge gede kok. Oh, wesel ketoke lurah. Ana Mas. Ya sekali-kali ngerosting lurah lah. Tapi kita ucapkan selamat Pak Lurah, perpanjangan masa jabatan 6 tahun menjadi 9 tahun. Wah. Anda tahu kenapa lurah-lurah minta perpanjangan masa jabatan sampai 9 tahun? Karena modalnya belum balik. Pak Lurah langsung begini, ini bukan cinta, bukan sarang gaya, tapi cuan, cuan, cuan. Mpun 3 periode, sing keri 9 tahun. Ya Allah, ampuh tenan lurah iki. Semoga Pak Lurah panjang umur nggih. Orang sedunia mati, Pak Lurah hidup sendiri, amin. Pak Lurah tak kayak duit 100.000 nggih jimat, muga-muga kowe ora korupsi, amin. Nggih jimat. Lurah ki yo malah kayak vampir. Ya, niku pancingan. Mosok kelasnya Slamet Riyanto ngundang ngaji lurah ngaji numpang. Halah halah halah. Mbok ngundang dhewe. Lurahmu jenenge sapa wi? Oh, Pak Tri. Ngundang dhewe. Ngaji numpang Tri. Ora ono jadwale. Sing ora ono jadwale aku apa kowe sing ora duwe dhuwit Tri. Sabar Pak Tri. Aku besok kita tanggal 6 apa 7 ono jadwal yang Blitar meneh. Ini percil tanggal piro? Tanggal 6, tanggal 6. Tanggal 7 kula minggat, tanggal 5 kula ulang tahun. Saya mau dikado janda. Jadi kacilik niku bisa ditumbuhkan. Lah, membangun mentalitas orang kaya, mentalitas punya, kesalahan kita itu satu, Pak. Kulo niku suweneng lho ana acara santunan anak yatim. Cuman bola bali kulo kat tahun 2000 kulo niku matur, mbok carane sing apik. Ndelalah Yai Anwar Mansur niku 5 tahun yang lalu yo ngendikan. Santunan Muharram anak yatim niku sae. Tapi tolong manusiakanlah anak yatim dengan terhormat. Kulo niku mboten seneng, Pak, santunan anak yatim diceluk siji-siji. Yatim berikutnya biger, leng leng leng. Mlakune ngene, leng leng. Helm bledeh wetenge ya Allah. Gemes aku. Iki manganmu diatur, ger. Aku biyen yo lemu kaya awakmu, tapi saya nggak makan nasi, ngurangi gula, ngurangi minyak, ngurangi garam. Dari 108 kilo turun jadi 73 kilo. Aku ora tau mangan sego le. Juarang aku. Paling mangan lontong. Padha. Kula poso Dawud. Lah kula wau buka teng ngene Gus Kausar Ploso kan haul. Kula keng buka teng mriku. Sesuk ora poso, sisuke poso meneh. Aku wis poso Dawud sing terakhir 6 tahun. Ayo. Dadi lek sing bendina transit kuwi mung cangkeme asistenku pengawal kuwi mangan. Lah kaya Andre kae mangan. Lah kaya Andre kae beda, mangan terus tetep kuru. Itu dua kemungkinan, anugerah atau azab. Ngono kuwi ya pikir iso jawab kok. Gak masalah Gus, aku gemuk karena makan nasi. Daripada kamu kurus makan hati. Iya. Yeah. Cakep. Santai wae pikir. Teori mengatakan 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya bigger tidak gemuk, hanya salah planet. Jadi sesuk tahun ngarep le bigger selawatane ning Mars ki lho. La Allah salam. Ternyata nyanyi bila ingin melihat janda di dalam kolam, nyanyane mbokne dhewe kurang ajar iki. Kurang ajar Bu anakmu Bu. Malah jandak-jandak ki mbokne. Maksud kula napa? Ini mindset yang salah ngoten lho Pak Lurah. Santunan ini bagus, tapi kalau bisa anak kecil, anak yatim itu nggak usah dipermalukan di hadapan hadirin. Kula niku mboten seneng nggih. Memang bener ana ngendikan ngeten. Pendapate si sinten niku Syekh Abdul Hamid. Salah satu keutamaan bulan Suro niku napa? Roksil yatim mimsah. Kepala anak yatim itu diusap. Sing dimaksud diusap iki ora kok mau diuyul-uyul ndase no ya ora. Ning diuyul-uyul ndase karo ditempleki duit. Ngene lho, selo. Ya kaya Pak Lurah ki mau lho. Anggepe Pak Lurah anak yatim. Mila ngene iki mau. Lah, salah kita itu satu, mau diuyul-uyul nomor siji. Nomor loro napa? Saya itu nggak setuju kalau anak yatim dikumpulkan di dhuwur panggung. Itu mindsetnya nyuwun sewu jelek. Kalau anak ini mindsetnya pinter, Pak, dia akan mikir, halah nampa duit 100 wae diwirang-wirangke ning ngarepe wong akeh. Kalau mentalnya miskin, dia setiap tahun ngarep-ngarep diunggahke panggung meneh. Kok ora diundang meneh yo. Lah kula ngeten santunan niku, wis duwite dikumpulke bareng-bareng jamaah, diparani ning omahe. Oh ning kono ana anak yatim jenenge Biger umpamane. Ketoke Biger kae rong bayar SPP sekolah, bayari SPP-ne. Oh, ketoke Biger kae wis tahun ra mangan wedhus, ya tukoke srindel wedhus umpamane. Jenengan lak bulan poso niku mang moro teng pondok kula. Kula niku santunan bocah yatim meh 2000. Tapi saya nggak pernah memanggil mereka anak yatim, sahabat kecil Gus Miftah. Saya tuh nunggu ngasih mereka ngenteni jamaah mulih, baru mereka saya kasih. Karena saya menjaga mentalitas mereka. Nah, maksud kula nopo? Ayo, supaya mental kere kita itu tidak terlihat dan dicontoh oleh anak-anak yatim ini. Mentalnya kaya, Pak. Kaya itu memberi. Sak kere-kerene wong gelem menehi niku sugih. Lah kere sing menehi napa Gus? Jenengan salah wong tabassamuka fi wajhi akhika sedekah. Senyummu atas saudaramu adalah sedekah. Mila napa wong kere niku mesti luwih sumeh tinimbang wong sugih. Soale sedekah sing paling gampang niku sumeh. Lah wong sugih rata-rata guwayani kok. Ora enak. Ayo tak takon. Lah diajak seduluran wong sugih kalau wong kere. Niku luwih nyenengke wong kere napa wong sugih? Wong kere, Pak. Wong kere niku nyenengke nika, takoni sak kecap jawabnya 10 kecap niku wong kere. Lah wong sugih takon apa jawabnya napa? Dari mana, Bu? Dari belakang. Mau kemana? Ke depan. Rumahnya di mana? Enggak dibawa. Wong sugih. Tapi lah wong kere, enten ibune biker umpamane. Wong kere umpamane lho niku umpamane. Saking pundi, Bu? Ah, kula saking Peken, Pak Lurah. Sakniki Pak Lurah ning Peken niku napa-napa larang, endhog larang, daging larang, sayur larang, gula larang, susu larang. Dadak mau ning Peken kula ketemu kali kiai, kula wisin Pak Lurah, sing takon sapa? Tapi ngene cangkeme niki. Lah jenengan ngomong kere ra iso sedekah, sapa sing ngono? Wong guyu mawon sedekah kok. Sing paling cilaka niku wis kere ora sumeh. Kere merengutan. Wong sugih niku merengut ora apik. Kok ambune srindil wedhus ta iki? Letong sapi malah naik. Apa malah ambune bigeri kita iki. Ketake bigeri keceret. Lah ngak nembe ngaji seng ngono ya irung. Wong sugih niku merengutan elek, apa meneh wong kere merengutan. Makanya standar paling sederhana yang guyu. Apa meneh wong sugih sumeh lomo, wah istimewa nih. Kalau kemudian Anda mengatakan, Gus, aku rong iso sedekah lah rong sugih. Sapa, Bu? Kula niku mbiyen tau ndek pengalaman dihapusi wong, justru niku ndadekke kula sugih. Ana Pak Kapolsek nggih tak cerita. Ana anggota polisi, katanya Kapolsek kok ngantuk tadi, mbok mangano salak iki lho ora apa-apa, ora saya sing. Delok sangoni katanya Kapolsek iki. Ingat Pak Kapolsek, an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji Pak Kapolsek ngantuk, berarti Pak Kapolsek pengen cepet-cepet mati. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap lan gedang kluthuk mateng sacengkeh, wong sing ngantuk cangkeme. Gedang kluthuk ning dhuwur gedhek, sing ngantuk jenenge Kapolsek. Aja ngantuk Pak Kapolsek. Ora apa-apa Pak Kapolsek, pangkate cilik, sing penting selamat. Amin. Daripada bintang 2 vonis mati, sambu. Masuk bintang 2 esok dieksekusi atas pembunuhan. Sambu ditembak. Dor! Ben ra ngantuk, men ra ngantuk. Kaget. Oh Pak Kapolres mugi WA kula, Gus ngapunten saya masih di Surabaya. Lagi sertijab nggih. Alhamdulillah. Lanjut. Kok wis 1:30 ya? Blangkonku meneng ndi kok blangkonku lali. Oh, blangkonku monggo kurang ajar iki. Oh, nduk beda. Ya beda, blangkon kula niku larang. Kula tau lelang blangkon niku ping 3. Siji laku 100 juta di anak yatim, loro laku 200 juta untuk santri anak asuh Jawa Timur, terakhir dituku pas Muktamar Lampung. Blangkon saya laku 900 juta. Coba. Iki diparing ke ndasmu kaboten, Cuk. Oh, paring. Paring ke. Blangkone mawon 900 juta, Bu. Apa meneh sarunge? Apa meneh isine ya? Makanya bocah-bocah hadroh takoni, "Biger, kamu berani melamar anak saya? Kamu cuma modal sarung." Jawaban, Ger. Jangan lihat sarungnya tapi lihat ilmunya, goblok. Blangkon kula kathah, Pak. Kula lak haji nganggo blangkon ngoten niki. Napa jenengan ndase pas? Ndasmu peyang ngono. Nah, sekarang kita lihat apa saja yang menjadi ukuran kebahagiaan. Kula niku gadah data nih. Tak sampai ke teng Blitar. Dan ngaji ini ilmiah. Jika kekayaan itu yang membuat orang bahagia, tentunya Adolf Mecker, orang terkaya dari Jerman, tidak akan menabrakkan badannya ke kereta api. Dadi mbiyen ning Jerman iku ana wong sugih banget, Pak. Paling kaya di Jerman. Namanya Adolf Mecker. Tapi apa yang terjadi? Stres. Ternyata kekayaannya tidak bisa membuat dia bahagia. Tabrak ning kereta, mati, Pak. Jajal. Ternyata wong sugih ora jamin bahagia ya, Le ya. Tapi lah ibu-ibu wonten iki ya Allah, jan ngaji ning ngene iki lho Pak Lurah. Ya Allah. Ketoke asam urat ketoke. Lho enten sing asam urat apa mboten? Kula tambani nggih, mungkin jenengan kondur pados gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku mari. Tapi kalau perempuan, Pak Kapolsek, paling banyak kena penyakit diabetes, gula. Kenapa? Karena terlalu banyak makan janji manis. Iya. Kalau Pak Lurah penyakitnya kencing manis. Kenapa? Setiap lihat yang manis pengen kencing. Iya. Ya. Mangku purel. Ira kena nesu Pak Lurah wong 100.000. Napa meneh? Jika ketenaran bisa membuat orang itu bahagia. Ada orang paling terkenal di dunia namanya Michael Jackson, penyanyi terkenal. Ternyata terkenalnya justru membuat dia stres, nggak bisa tidur, sehingga tiap malam dia harus makan obat tidur sampai overdosis. Sopo sing mboten kenal Michael Jackson? Ternyata dia terkenal nggak bahagia, Bu. Lah jenengan ngomong, lah wong kondang kaya Gus Miftah iki mesti bahagia, wis amin ngoten mawon. Lah kula tenan. Pengin enten survei Pak Kiai, Pak Lurah, Pak Polisi. Jayabaya Institute survei dari bulan Januari sampai bulan Juli 2023. Dai yang paling disukai di Indonesia. 3 besar niku wong NU kabeh. Ada 12 nama. Nomor 1, Miftah Maulana Habibur Rahman. Ya maklum wong kiai ini begenggek kaya. Lah kiai liya ora mungkin dipilih begenggek, lah kula mesti dipilih kali begenggek. Karena saya komitmen untuk mengawal para begenggek yang jualan kroto. Apa itu kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Manuke biger. Saniki ngeten, apakah orang yang punya kuasa itu pasti bahagia? Ayo, saiki sing rebutan pengen dadi caleg iki rungokno kuping. Ayo, ayo. Jika kekuasaan bisa membuat orang itu bahagia, Presiden Brazil namanya G. Vargas tidak akan menembak jantungnya. Presiden Brazil namanya G. Vargas itu punya kuasa Pak Lurah, nembak jantungnya dewe, dor mati. Berarti apa? Kekuasaan itu tidak menjamin bahagia. Makanya jenengan berkhusnudon mawon, jangan-jangan Pak Tri dadi lurah niku nyuwun sewu. Justru sebenarnya dia itu menderita, tapi demi melayani rakyatnya. Wow. Tapi bohong. Khusnudon mawon. Pak Lurah 3 periode iki jenenge ya ora sugih wong lurahe gajine dhithik kok. Ya Pak Lurah ya, Taiwan. Cangkemmu ceperane akeh ya apa? Pajerone anyar. Lho, ora bahaya ta. Langsung Pak Lurah bilang cuaks. Oke lah Pak Lurah gelem ngaji, iso sesuk hisabmu enteng Pak Lurah. Besok ning alam kubur takone karo Munkar Nakir, "He Lurah Tri, nggih kula malaikat. Man rabbuka, sapa pangeranmu?" Jawaban, "Kamu nanya." Oh. Langsung digiyebuk lure karo malaikat tiel. Ndelalang glundung, malaikate bengok, "Ta ganjel ta." Sekarang ada yang merasa jelek. Apakah kecantikan itu bisa menjamin bahagia? Kita lihat faktanya. Jika kecantikan bisa membuat orang bahagia, tentunya Marilyn Monroe adalah orang yang paling bahagia sedunia karena dia ratu kecantikan di Amerika. Tapi faktanya nyuwun sewu, si Marilyn Monroe niku depresi, gaweane ngombe alkohol sampai meninggal overdosis. Jadi jenengan sing rumangsa elek niku santai mawon. Pak Lurah, bapak-bapak kene duwe bojo elek bersyukurlah. Kowe mati bojomu ora ana sing ngambus tak kandhani. Lah bojomu ayu alalah nembe mati wis didedeki karo Pak Tri. Meh. Medar kowe bojomu ra ana. Langsung sesuk parani ya. Tul jaina ora nudul ora penak. Nudul krasa penak sing didudul dangan-dangan. Dadi lak wong ayu ki lak jenengan, oh lak wong ayu mesti seneng. Halah sapa sing kandha? Kula niku tahu nggih nasihati artis inisiale M. Biyen niku kondang. Nganggo jilbab akhirnya dicopot. Akhirnya dia cerai. Kula tau ngandani, bocah ini juga depresi. Saya nggak nyebut nama ya, inisialnya M. Kula niku lak ngaji ngurusi artis lak wit katon 2012, Pak. Artis-artis lawas niku do melu kula. Dari dulu zaman Desi Ratnasari, Marisa Haque, Ayu Azhari, kemudian muncul Aura Kasih, Anang Asanti, saniki malah sing anyar-anyar, wah rondo-rondo kabeh Aura Kasih, Nikita Mirzani, Celine Evangelista. Wah, kayak ini artis kok. Termasuk artis anyar sing dadi idolane Pak Lurah Tri, Lucinta Luna. Wah. Ngerangkul aku Pak, ketepluk, wah ketake wayu bulno busine metu tungul. Ternyata orang cantik gak menjamin bahagia, Pak. Contohnya Madin Mondo. Napa meneh? Lah jenengan rumangsa lara-laranan, aku gak bisa bahagia karena saya sakit-sakitan. Ada satu fakta, jika kesehatan bisa membuat orang itu bahagia, tentunya Thierry Costa, dokter terkenal dari Prancis, tidak akan membunuh dirinya akibat stres acara di televisi. Ono dokter kesehatan teng Prancis stres gara-gara acara teng TV niku laris, malah stres. Nah, mila kula niku acara TV ra kabeh tak tampa. Kula saniki namung di acara siji teng BTV, Jalan Dakwah Gus Miftah. Oh sing syuting teng nggon pertama wau. Karena ternyata nyuwun sewu, orang ahli kesehatan ternyata juga tidak bahagia. Makanya saya bilang Pak, dokter itu mampu karena dimampukan. Kalau memang dokter itu mampu, seharusnya dokter yang paling sehat. Tapi nyatanya dokter yo akeh sing loro. Kula gadah kanca dokter THT, spesialis telinga hidung tenggorokan. Wonge malah budek tak kandhani. Apa sing jamin? Lha Pak tentara diniati abdi negara, gajine titik ora apa-apa. Aku ndaftarke anakku santri tentara ora ketompo gara-gara untune elek. Lah tangga kula ya protes, anake mlebu angkatan udara, ora ditampa. Gara nyuwun sewu, gara-gara ora iso mabur modern kuwi. Lah ya sapa sing iso mabur? Lah santri ku nggak ditampa Pak gara-gara Pak untune elek. Giginya krepes Pak tentara, nggak ditampa. Aku nesu aku. Aku nesu. Kaya tanggaku ora iso mabur ya tampa dadi angkatan udara. Ngopo santriku untune elek nggak ditompo? Itu syaratnya Gus. Halah Pak tentara, ingat besok orang perang itu tembak-tembakan bukan cokot-cokotan. Aku yang ngono. Malah tentarane ngomong Gus Miftah ki dancuk. Ya iya encen aku ngono. Ternyata Bapak Ibu, bahagia atau tidaknya seseorang itu bukan ditentukan oleh seberapa kayanya, seberapa tenarnya, seberapa cantiknya, seberapa kuasanya, seberapa sehatnya, atau sesukses apapun dia. Tapi ukuran kebahagiaan itu adalah, bahagia itu adalah yang membuat dirinya sendiri. Mampukah ia mensyukuri? Maka keadaan kita malam hari ini kita syukuri, alhamdulillah. Wis iso pengajian bareng-bareng, alhamdulillah. Lungguh saono-onone, alhamdulillah. Duwe bojo wayu disyukuri ben matam ora pendelikan ning dalan. Duwe bojo elek ya matur nuwun karo Gusti Allah. Alhamdulillah codot ora doyan. Ngaten mawon. Jenengan ngerti Pak Lurah bedone manten anyar karo manten lawas niku napa? Manten anyar amben 3 meter kuwi terlalu luas. Tapi manten lawas amben 5 meter terlalu sempit. Delan mawon. Lah sing rong rabi ra paham. Lah kaya Pak Lurah iki amben 10 meter, ah kuwi keciuten. Tapi lah manten anyar, ah amben 5 meter kekamban, 2 meter kekamban. Kalau manten anyar karepe kelohon terus. Pak Lurah beda. Malam Jumat Pak Lurah mbrengkal bojone, bojone nolak, lurahe nyanyi. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Saben malam Jumat bojoku angel digugah. Aku rata dibagai terus aku budal patroli. Banjur metu bengi gugah rondo etan kali. Sapa rondone? Mbokne Biker. Tapi yang membuat seorang bahagia itu adalah dirinya sendiri. Mampukah ia mensyukuri yang sudah dimilikinya dalam segala hal? Duwene akeh disyukuri, titik disyukuri. Syukur niku ana telu, bil lisan, tutuke ngucap alhamdulillah. Bil qalbi, atine nderek bingah, bil arkan, anggota badane obah kagem ibadah. Termasuk syukure Pak Slamet Riyanto duwe duit ya santunan cah yatim, gawe pengajian, nyumbang musola, nyantuni janda-janda tua. Ingat loh ya, jangan sampai laki-laki niat menolong janda menyebabkan janda baru. Ngopeni janda anyar, bojone njaluk pegatan modar. Karena memang hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Sudah jam 2:30, pengajian selesai. Aku capek, aku mau ke Jakarta. Saya besok pagi-pagi harus ke Jakarta, malamnya harus pulang langsung ke Madiun, PP. Kalau besok diundang ngaji kali Pak Prabowo Subianto. Ah, ya kena nggih tombok menehi duit biger mau lah lumayan. Nah, lak sing ngundang Pak Prabowo Subianto kalau sing ngundang Slamet Riyanto ya beda. Apa meneh, ngongkon-ngongkon meneh. Urung penarian. Kan aku sing ngongkon kat mau, Cok. Terus urung. Terus saiki kon narik ngono. Tak takon jamaah, jenengan pengen enten kotak infak napa mboten? Oh, pengen yo berarti ayo pengen. Ayo selamatan ayo. Selamat masalah. Hatiku rasane loro. Ayo kotak infak jalan. Di panitiane. Kula terlambat meneh tak wajar lho. Atau Pak Kapolsek men ra ngantuk narik infak kono. I love you full Pak Kapolsek. Wis yo dangdutan. Hatiku rasane loro nyawang kanca adoh karo agama. Ra duwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno. Ya Rabbi bil Mustafa. Diangkat. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal turja syafa'atuhu likulli hawli minan awali muttaqin. Hadroh berhenti jamaah sing banter sekali pakai kendang tok. Ya Rabbi bil waghfir lana. Huwal Sallu ala Nabi Muhammad. Malaikat ning langit bengok. Ho a he e. Ya, tukang kendangnya 100.000, tukang kendangnya hampir. Tangane sapa kuwi tukang kendang kok? Oh, alah, oh ya apik raine tuwa banget ya. Joko iki. Mosok tuwa koyo ngene Joko. Wis. Mau sadurunge diwenehi dhuwit kendangi urine piye? Entek edite, entek edite. Sama mana sing njaluk dhuwit? Kaya aku bojomu. Mbokne biger, mosok ya anake wis mbokne njaluk. Ger biger. Nyantuni rondo cangkemmu. Ini ya, kula ning Surabaya sik susuk pesawat esuk jam 6. Donga bareng-bareng bismillah, matur nuwun Pak Slamet Riyanto, donga sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.